Majid ki neng ndi to ditelepon kok diangkat-angkat ki, ya ampun. Kok ya diangkat-angkat, jane ki neng ndi to wong ki? Lah kok malah di-reject? Masih kudu tanggung jawab iki. Aku semeteng ra tanggung jawab iki. Sogol, Baran, Renia. Tunggu. Kaya ana wong iki cekelon nggon Rene. Kenal kambek wong iki. Wes gampang goleki wong iki. Wani ora? Wani. Nek goleki wong iki gampang mi sebentar gorene sing gak wani mi. Iya mi, mangke nganu napa niku terose penculikan Ken. Pripun niku? Lah iya lho mi. Alah, bacane preman kaya ngono wedi. Terus wani mau apa? Ngeten mawon mi. Tak golekane mengko lek pun ketemu kula telepon jenengan. Iya mi, mungkin lak pun kepanggih mlebet teng ngene jenengan terserah jenengan ajeng jenengan napake. Ya wis, sementing ketemu gon Rene. Sekedap mi. Enten pepatah. Ger Basuki mawa beo. Maksudnya, Yo enek ngene to. masuk oke. Alah, durung pandang kakek cangkem. Gak kuatir. Tapi ini yo, 3 kali 24 jam ora ketemu wong kita gantung kowe. Wes tenang ya mi. Halan. Yo wis mi, lek tak golekane arek saiki. Ayo. Semi. Ngapa meneh? Pesangune kurang. Ora mi iki lho. Pete kok iki jenenge sapa? Alamate ndi arek iki? Makane to dadi wong iki berusaha wae. Wong ngerti wonge kok susu minggat. Iki jenenge Cit. Omae sampe nang kono lho. Oh, siap mi, goleki. Kek piye nasibku iki? Lak masih gak gelem tanggung jawab. Tanggung jawab. Dadi wong wedok iki tibake tanggung jawabe ya abot ya. Ya ra gur masak, macak, manak, resik-resik omah. Kayak dino iki aku wis cantik. Rancak bana. Sedikit engkas, masjid mulih. Yen aku wis dandan cantik ngene iki, sedilit meneh to kan cit mulih. Kok mesti ilang kesele. Ngono lho, Besti. Ulala. Cantik. Menurut informasi arah-arahnya kayaknya ini. Terus.
Oh, iya ya. Nek menurut lokasi GPS, yo iku lokasine. Yuk. Sik. Kayak menungso apa demit keron? Delok kae iki le. Ya sik tak delok. Mau ngambah lemah wong. Oh, iya. Ya yo, parah nih. Enak apa tuh, Mas? Heh? Enak apa? Nyapa? Kok masakan kita kayak ngono? Anu enggak? Nganu piye to? Napa bener iki omahe masjid, Mbak? Ya bener. Aku bojone. Anak perlu apa tuh jane? Masjid apa neng omah? Ora, wong metu. Nyapa tuh jane? Masjid digoleki, Mbak. Iki tak mulai dhisik ae. Nyapa to, Sa? Lho kok lak awakmu ngomong wong engko digoleki wedi kok ndan. Oh, ngono. Yo. Aitep. Dalem masih. Kopine rambut gula iki mu. Oh iya lali. Weh, berene gulane. Siap masih. Terkadang harapan tak semanis yang diharapkan. Makanya jadi wong aja terlalu berharap. Nek cangkemmu ngomong. Kurang manis tambah gula. Kowe ketoke bahagia men ya. Bahagia tau urip pisan dadak gawe sambat ya kan sambat. Lembukmu piye, Cep? Lah iki aku lagi ape cerita ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Solikin. Piye kabare? Alhamdulillah baik. Semangat luar biasa. Penane sih Mas e. Aku tak megah sik. Oh, ya moga. Ngaren teko kene. Kok rapi ram. Mari cap ya iki mu. Lho. Masjid iki kok urung ngapal karo aku. Solikin kemana-mana selalu rapi. Sak bendino lak yo ngene iki to, Mak. Lah karepmu kin. Tak penake lakmu ngomong. Yo. Piye kabare lombokmu? Lho, Mas, lak masalah tanduran. Urung enek sing iso ngalahani tanduran Solikin. Yo nuwun sewu lho, Mas. Bukannya aku sombong. Lak masalah tanduran. Urung enek sing iso ngalahani tanduran Solikin. Lambemu ki ngomong. Delok to, sepanjang sejarah urung enek sing iso ngalahani tanduran Solikin. Sampeyan lak ero, Mas, gumun karo tanduraku. Apa enak lombok lho dhuwure lho 2 meter. Tur kowe gembel-gembel. Gerusuk. Ya sukses lah ngono sampean. Ya ngene iki kancane ditraktir kopi-kopi apa-apa ini. Wah, lah yo kuwi lho Mas masalahe, Mas. Aku ki arepe pesen kopi lho ora wani, Mas. Yang baik. Sanguku iki guriki lho. Lah iya. Jarene mari panen lombok. Ngono sambat randu duit. Aja-aja mbok ngelsi. Lho. Aku iki gak kenal ngono. Kok ya cek randu duit lah ora kenal. Aku iki yo gumun, Mas. Nduraku ki apik. Yo nemoni rego larang. Ning tak gawe nyaur toko lho gak cukup. Oh, nggih nganu obat kimia kuwi.
Begitu obat kimia. Iya. Tak gen nyaur ning toko lho Mas, gak cukup. Terane yo gemblung sampean. Iya Mas. Tak gen nyaur tang obat-obat kimia kuwi lho. Hmm. Sampean kan joroh dhewe. Obat kimia kuwi larang-larang kabeh. Lah iya ta. Ngandalne kuwi tak ya entek panenanmu carane ngono. Makane ngene lho. Iya. Melok aku ya. Lah piye Mas? Lah, urung ngerti ta sampean? Urung. Somben Iya. milu aku sekolah. Sekolah opo kuwi? Ya tentang nganu kuwi to, obat-obat organik karo pupuk. Dadi ngurangi ya ta, ngurangi beban. Bene iso ngopi kaya kancane. Oh, iya Ya sampean mak gur nandur-nandur tok. Tukokne nganu ngono kuwi wis mak gur nyugihne kios no carane ngono. Ya wes aku lak melu Mas. Kapan kuwi sekolah? Wes to, sesuk melu aku sesuk. Tak polling, ya ta. Ya. Sep. Sep. Dah masih Pesen. anak meri. Bang Nasu. Cakep. Cakep. Kopi apa susu? Kopi Mas. Oke, Aku sing siap. bayar. Monggo masih. Ya, Cep. Terus ya. Ye. Ana apa iki? Piye? Enak apa? Lho, ning omah iki anak preman loro. Kayak gila nih rupane iki jan ngedeni ya serem lho aku wedi. Ki golek awakmu. Kok iso golek aku lho? Lho aku ya ora ero Jane nek apa to? Ya mbuh aku dhewe ora ngerti kok. Aku ya ora ngerti. Kok iso gak ngerti ku saiki ning ndi? Iki lagi ngopi. Ngopi rupamu kok Ngopi ning ndi to we? Sik toh nanggung iki lho gar saiki ya. Ngopi ning ndi to kowe iki? Dek Ocep iki lho warunge Ocep. Bah, jan Ram. Balik saiki. Rasa omong tok. Iya, tak balik. Wis gendang. Iya sayang. Teh. Alah, dondonge kowe iki yo wedi to karo wong wedok Ya ora to lak wedi. Ya magur ketimbane ra diweki. Ya wis, aku tak mulih dhisik aku. Cep. Iki Masih. kopine. Engko enek turane PN ya. Oke, masih. Hati-hati dalan. Oke, siap. Assalamualaikum. Salam. Ora, duit pas kan. Orang pak susu Wong cah gendeng. Ora lah. Masjid ki apa wong sing wedi karo wong wedok? Loh, Mas Cican anggota istri. Apa iki? Ikatan suami takut istri. Oh, alah. Yo. Nggih. Bapak-bapak, usaha iki kudu berhasil. Nah, untuk itu informasi bagaimana kondisi usaha kita. Coba bendara, kondisinya usahanya ADW. Kondisi keuangan saat ini menipis, Pak. Duitnya entek digawe produksi, tapi komposit durung payu. Nah produksinya bangga lancar bos. Kalau stoknya ijik 500 karung neng gudang, tapi pemasarannya ijik rodok mendung. Lah, sampean lak nyalahne aku. Ya toh? Padahal aku ki oleh usaha iku wis pol-polan, Pak. Ya. Lek usaha wis pol-polan ning ndi-ndi ku tak pasang iklan sampai bakul cilok ki lho. Tak pasang stiker kompos. Kan butuh waktu sing suwe toh, Pak. Ya. Tidak semudah kita membalikkan tangan masalah itu. Kabeh tergantung wonge Pak, cerdas napa mboten. Lah, sampai nanti ngomong gobloknya aku toh? Ya, gobloknya aku.
koyok pinter-pinter dhewe. Wes. Ojo podo emosi kabeh. Iki ora usah emosi. Ojo podo padudon. Ilingo iki engko malah ora iso dadi rembukan meneh. Rono apa ilingo? Innallaha ma'as-sabirin. Gusti Allah kuwi seneng marang wong kang sabar. Mula ayo bareng-bareng awake dhewe musyawarah piye amriye usahane dhewe iki mau lancar. Leres Pak Kusri. Konco-konco iki Pak Kusri, meskipun usiane wis tuwa, tapi jiwane dek muda. Nah, kudune konco-konco kabeh iki do sabar, tur piye carane kompos iki ben iso tetep produksi lancar, penjualan lancar. Nah, solusine piye wong? Harus kita pikir bareng-bareng. Dan sewu niki gorengane Rin kopine tak pundhutaken. Nah niki monggo kopine. Ndhet piyambak-piyambak nggih. Nggih. Oh iya Mas Bayu sesuk tolong terne aku ning bank ya. Ya, Mbak. Bang, kok ya solusine? Aku mungkin ra iso ngkei solusi, Mas. Nanging yo sithik ora ki cerita. Aja goreng meneng bisu ae, ngengkleng. Samarku ki apa to? Samarku engko lek kebablasan gendeng. Wis duwe bojo elek, gendeng nyisan. Jan. Heran. Kita gawe ini kopi, cek gage ngopi. Mas, ini nyapa toh? Kok bisu ae? Mbok yo ngomong, cerita. Ini ki mung bojomu ki lagi lemah lembut, mute apik. Gini yo jane iki. Lho kayak ngopi yo sik. Ben pikiranmu ki rada padang. Jam. Halo, Halo Mas, sampe ning ndi to iki? Tak telepon kok gak tau diangkat-angkat ki. Aku semeteng 3 wulan iki. Tak tunggu tanggung jawabmu, Mas. Apa? Kowe sapa, Mbak? Halo, kowe sapa? Loh. Oh, kowe tak goleki kowe ya, tak kenteni, tak tenan, tak keplok ya sampe temu. Halo? Loh. Halo? Cit? Sapa ki, Cit? Mas Cit! Bangetan kowe jarane. Kowe kebangetan. Bangetan iki sapa kowe? ampun. Kowe jalan. Ora. Banget. Ora sik. Sumpah ora. Ora piye? Ngomongnya ora ya ora. Lah wong genah-genah dene wis telepon jare ke ngetengi 3 sasi. Kuwi salah paham kuwi, salah paham. Ora ngono ceritane. Maksudku ki piye jane? Lak ngomong sing genah.
Sik to. Linggo. Kok? Linggo kene aku tak ngomong. Apa? Ora ngono ceritane. Kok lah aku mbok terus mbok ngenek-enek mbok kula sorong ngene iki wis malah susu malah mbok pateni aku. Carane kowe mati dimangetengi bojone wong. Ora ngono ceritane. Ngene. Saiki moro ngene kancaku. Sing iku lho pengusaha kompos iku lho. Sopo neh kuwi? Wis to engko dijelasne ndek kono bene genah ceritane piye. Ngono lho. Saiki ayo. Kena ngene ning kono. Ora masalah kuwi. Sing genahne kono. Ayo saiki nganu, awake dhewe butuh penengah ya. Nggone kancaku kono, pengusaha. Emang gedung loro atiku. Lah lak ndek kene terus ora bakal mari engko malahan. Iso aku mbok pateni. Ayo saiki. Carane kowe mati. Aja ngono to. Ayo saiki budal ya. Emang. Lu pengen ndang mari piye masalahe? Ya pengen. Lah iya ayo budal ya. Emang. Engko nyenten neh ning kono. Ora iki magur jelas nih. Aku kan butuh penengah, bene penak ndek kono. Tenan. Iya, ayo. Budal. Ayo to, wis rasah. Ayo gendang. Ya. Ih, jane iki ya dhewe katene. Wis to, menengo. Kejane pengen gitu Mas ya, nyentek tenan to gendaan tenan to kowe. Kok rumangsaku kok jan aku pegel karo kowe iki. Ron. Kayak koyo cicit kayak koyo cicit kayak. Kayak aku apa lebih bune kayak cicit kayak. Oke ya. Terus. Arah. Mas. Iki kowe wong sene marono Mas kalau Mas. Mas. Ayo Ron, duper Ron, kayak arek. Maro kae lho. Ayo. Gendang ayo. Jane kene masalah apa kok ciit ya ampun. Jane apa? Wah. Masa moro-rono? Kok golek nyawamu ya. Ayo Cit. Ayo Cit. Bisa ketangkep engko. Jatuh wonge. Bukannya ayo banter. Ayo. Aku mau noleh wedi aku gendang. Cip ya ampun gendang. Gendang Cip. Ayo. Iya. Banter iki lho wisan. Iya ya ampun aku wedi ki. Jadi perkara ae lho sana. Wong ae. Apa nih gitu Mas? Iki lho, dek kene iki lho. Iki lho teko lho. Ki main sapa? Nggono apa iki? Wis tongko tak kandhani di kono. Pawur saya. Ya wis teko pet. Ayo. Ki kene iki. Ayo, kita mlebu. Ki ngene apa ta jane? Wis tongko tak kandhani di kono. Ini kancaku iki. Op. Kayak koyo beda cicit kayak. Mana kono iya. Jadi parane ayo. Telepon mami. Iya bener kayak beda cicit kayak. Ya telepon sik, mami. Halo Mi. Kayak cicit wis temu kayak. Piye? Oke, ndang rene Mi yo, tak anteni ning iki ning omah kompos Jaya. Ya wes ndang Sherlock. Oke. Siap. Ayo Mas, Nah, ini saya. lu ketemu nang golek icit lho. Iya, ayo. Udah. Ya. Ayo, berangkat. Pak Kusri, ngene iki lho anak kerja susu anakku mlungker nang sore meja ora mangan. Wah, tenan Pak Kusri. Piyo. Kayak kompos iki lek sukses besok arepe munggah kaji, Pak. Wah, insyaallah, alhamdulillah. Kaji mabrul mau kaji apa, Pak?
Oh, alhamdulillah. Diaduk sampai rata. Nggih, diaduk sampai rata terus kemudian diler. Engko lek semari terus dikasih air saithik ya, Pak. Nang dhuwure. Nah, mari ngono wis rampung. Terus plastik-plastike iki mau iku sisa-sisane sing reket-reket iku disisihne. Ben resik, ben apik. Nah, ngono Pak ya, sing padeng. Mening. Nah, engko lek enek tamu kan ya mening Pak ini Pak. Assalamualaikum. Apik kan ketok. Komposnya ben payu, ben payune ben larang. Kompos spesial iki wani diadu karo produk pabrik iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, masjid. Nggih. Piye kabare? Kabare alhamdulillah apik, Mas. Ah. Terus kok tumben wong loro rene? Enek apa? Iki lho apene nganu. Wis rasa ngomong kesuwen, telepon ae hola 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 halo hola hola halo tok. Gak Wis ngono. dene rana ngono ae. Ning ndi jane wonge? Sabar. Dijelasne pelan-pelan ben genahe piye iki jane. Genahe ki ndek gendaan. Jenenge gendaan Ora ngono. Iya kowe ngetengi sulastri kuwi mau kok Wah iya kok ngetengi iki. Lah wis tolong sasi dene mengomongan ning telepon kok Oh gak kuwi, oh gak masalah. Tolong sasi untuk kuwi. Ora meteng pokok intine. Meteng terus ngesotong Gak ngono, telepon aku ki. Gak ngono. Ceritane ki ngene lho. Apa ki piye ya? Wah, akeh sakjane masalah. Sabar. Iki omah jane enek apa iki? Sabar. Urusan karo bosku iki. Mi. Sabar sih. Alah jang. Kalau kiai deh. Bolane angel rame iki yo. Iki bojoku. Piye Mas? Mas, apa iki? Iki ceritane masjid diutang karo bojoku sampai saiki urung nyaur. Sampeyan jelasne, Mi. Ngono. Yo. Mi, jelasne Mi. Masalahnya enten iki lho, Pak. Masjid pasaran kali kula niku nyambut nyotrone kula. Damel nandur melon, tapi usahane bangkrut. Wah, ngono. Saniki kula butuh yotro damel lahiran, Pak. Sik. Kete lahiran. Iya, Mbak. Iki sing motengi dadine. Iki jenenge lastri iki. Rungono dhisik. Kowe ngetengi bojone wong iki. Ora rungono. Kok kebangetan kowe aku kurang apa? Kurang ayo. Salah paham iki bojone. Ya seperti ngeramban. Ya ora to, Mbak. Iya, raya tak. Teng. Iki ramen ki gragas. Ora ngono. Konsep iki gak ngono. Aku kan duwe tang. Ngene. Poge apa? Poge nyewel sih. Ora dingin nandur melon ndek wingenane kae lho. Sing dhisik kae lho. Sing kae. Wis utang rene. Ragat tinggi ragat, tuku obat yo larang. Sembarang larang. Iki makane jelasno nganu. Nyilih duit aku Mbak Bian pas sampe nandur melon, tapi keseprene urung disaur utange. Mosok men. Ya iya to, Mbak. Tekono ora percaya. Lah iki terus piye Mi? Penake? Dapakne iki. Ya, masjid iki. Wah, digas ae. Nyaur apa ora? Tenang. Kowe kan dibayar tulisan. Oh, sik. Aku wis paham. Iki mau masalah utang piutang to iki mau tabekno. Iya. Aku duwe solusine, Mas. Solusine apa, Pak? Nah, solusine iki kanca-kanca nang rumah kompos kene iki duwe program sing jenenge Bang Kohe. Oh, Sampeyan lak wedhuse akeh to? iya. Lah niku mawon kon ngedol nyar utang aku. Kok enak. Sik, Mas. Ora, maksudnya ora kok harus kudu didol. Bayuh lak didol yo kan ora duwe pangaritan neh. Nah, maksudnya Bang Kohe iki ngene, Mas. Masjid Ya piye, Pak? sampean
iso nyetorne kotoran hewan atau serintile wedhuse sampean nang rumah kompos kene. Nah, engko sampean lak wis setor kohe atau serintil iso nyilih duit teko rumah kompos ngono. Oh, iya. nyaur ngono Mas. Ya, terus Ini serintile oke no Mas. ya kuwi kudune lak ngono wedhuse sampean tambahno sing akeh. Iya. Aja Nganu dijual malan. ndek nganu enak srindel di omah ya anu. Nah, Wis sesuk kena tak setorne kena Sip. nggen bener, nyar utang. Mas. Nah, kuwi solusine. Sampean utang rene dengan modal gur setor kotoran kambing atau kohe kambing. Umpamane aku nilih duit dhisik engko terus ngangsure karo kohe oleh apa enggak, Mas? Oleh banget, Mas. Oh, Oleh nggih. banget. Nggih. Nganu gampang lah masalah nganune sesuk tak golekne utangan sik. Tapi tenan lho, Iya. sampai ra sido tak prek. Wes sabar, Mas, sabar. Cuma meteng pirang wulan to? Sabar. Tek salahan sabarku. Iya. Yen ngono wis tambah yae, Mas. Kan ku sendiri tambah oke. Aku sih tuku Pajero. Ajar mbahmu. Janjimu lho. Ya ora ngono. Ya sepeda motor apa piye ngono. Mah aku ben gak udan ben gak kepanasan kok. Pajero to. Apa Brio sing warna Nganu kuwi lho penak apa gledekan sing enek tutupe kae kan ora udan. Piye to sing arep lho ya aku. Lah ono ngewangi arit jan. Oke, siap. Aku ngewangin dong. Aduh.